Suluk Plencung Banyumasan gagah kidul gunung niku sebenarnya mboten angel. Sebab mboten harus suara metit, mboten suara datar pun saged. Contoh Manembah Kocureng Langit Pasang Swarga Ngaruwara Bukir Krantil Katon Ngalelo Kayu ragas Witeng kisang Kito rojo Saturung yono kukumboso ono cluntang Aluntang mentaseng Arahan kisah sone niku sing datar ke kaya niku contohnya kan butuh nangel gampang kan tapi nek sakit nyewara melengking ke cengkoknya benten contohnya pun Manembah Kocureng Langit Pasang Swarga Ngaruwara Bukir Krantil Katon Ngalelo Kayu ragas Witeng kisang Kito rojo Satu runge ono Saturunge ana kukumusana cluntang Saluntang mentaseng Parahan Kisah soneng kaya niku kan boten angel kan gen asal dipelajari mantep lah menjaga wajaga cekaprien gen pakai gampil bersambung gen tunun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.